Musiknya mati. Warung tengah sawah lor. Tempatnya sawah tuh. Anginnya semeribit. Jan jos tenan. Ki bakule. Piye Mas kabare Mas? Yo atene mau pulsa. Kabare piye Mas? Sae. Nabi wonge. Bakule nyebelin. Napa Mas sisa? Mbah cengel. Ana loro nek. Bakule cek sisa. Iki lho. Fahmi karo Pak. Loro tekan Jepang kono. Masalah. Belajar dadi YouTuber. Jane padu TV aku lho ngene. Suasana Kalimangu. Wah, iki teko kono ya ora guncang wong. Iya kok ujar kene apa. 12 iki. Kopine mau mantul. Kabeh ngecani Jepang. Jan cocok tenan lokasine. Wah, petuane ngono. Es. Rawame. Akan wong ndak mau angan wareg nang metu. Musik cilkene. Apa-apa iki. Wah, bapak jadi. Ning kok Kopi. ning kok budak anu. Yang sama. Anak jaya mulo. Wedang aku ngono to. Jere gule wedang kan jan nyambut gule buat. Lagi gule wedang iki. Tuku rek gak gule iki. Namu ngene wae. Kamu ning kene lah terus. Galap iki milih. Banyak tinggi wan. Bakule bekonge keluarga ketok. Rame pol warungnya. Gawe apa Mas? Jadi kawe dingi iki. Kita ya sih wong. Dicamel kok. Ini loro nemen to iki. Nanti gue suruh saking sini. Yo gak ana kene ujune. Iki piye to iki? Wong di review jare loro iki piye to iki? Ngedol apa Mas? Jo, tak mau itu. Tenang iki. Ojo sik. Ora tegas ngene. Ojo domongan. Kuat piye? Gak madhek ngenteni angin. Marti. Kayak ngenteni angin ya. Iki pas tipu kan, Mas. Kok samar golek. Koyah karo pelanggan. Dia TV. Jaman sakmono petang apa sih? Mau saiki juta. Nih, Nek ala gelis kok. Kintani 8 bulan anak Bali. Akhirnya oleh popul. Bakul miso-miso piye iki? Petongan pangot. Disambi gawe kopi. Kena wong aku. Wong mobil apik pacane ngene wong itu pas untung-untung. Ngetok prank ora kuat. Tapi Murah meriah sak cengker mek 2000. Mbah apa larane. Tahu gue iso.